kat Waalaikumsam warahmatullahi wabarakatuh Wa suatu mpunopo para rawa yang kang kulo kormati dinten menikok lo bade ngandadapan seseorang piguna sedekah sedekah punikoh buatan kangge tiang sanes ananging ugi gadah i kangge tiang ageng kang remang kangge nyedekah wonten tiga piguna sedekah tunga sedekah nambah rezeki. Beket ingkang kuna nan panjenengan sedekahaken mboten pikanto asat ananging Allah seban ta'ala dados maringi rezeki ingkang kathah. Saestu Allah Subhanahu wa ta ta'ala panjenenganaken ganjaran tipa sedoso kangge wong kang ikhlas nyedekahaken pendene. Kaping dekang meluarakan raja tiang tiang yang kangeramanya dekahakan pikantuk berkah kesahipun Allah subhanahu wa ta ta'ala maring kateran terman batas kasar tosan sohong meluarakan ing tipun yang akhirat kapeng bigo angsal saking malaikat ganti bitutur dawah Rasulullah subhanahu wa ta ta'ala Saben manungsot ing model enjing wonten kalih malaikat ingkang tiang punika banjur salah satu unggalle mangsuli ya Allah paringi bondho kalih tiang ingkang equas maringi bandene banjur malaikat satunggalle ya Allah musnahken tiang ingkang baikir para rawwa ingkang pulau kormatiora diguna sedekah Kale tempen kinanti Engkang sampun Kulo gamel Tanti endah sohek Kale berbegan sesorah buniko Kulo nuwun Kulo lirik panjendengan Panjendengan kompeten pedah ageng amat bos daya kabecikan lampan jenangan tindakan bagi wangso pulau lan jenangan kati berkah cekap semantan engkau pulau atoratan ing babakan jesorah